I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots. I've got no roots. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots. I've got no roots. Enggak, tapi ya Pak, motor. Tolong Pak, susu Pak. Aku susu Pak, tolong ya. Apa tolong Pak, tolong susu sarjana aku. Saya susu ya Pak ya. Waduh. Ngeyel tenan ya waktu itu. Pak, 3 foto dia banding bos. Dia emang nggak mawon. Apa yang mati Juan? Guys, sugeng siang kanca-kanca sedaya, nderek pangaken ten mriki kula koordinator mata kuliah Parama Basa. Ten mriki kula ngandharaken babagan kontrak belajar mata kuliah Parama Basa ingkang dinten menika. Ingkang kapisan nggih punika mboten asal telat nggih. Nah, toleransi wekdal telat mlebet kelas nggih punika 10 menit. Sarujuk sedaya? Nggih, matur nuwun. Pisan-pisan rokok. Boleh tenan iki ta panganan rek joget-joget iki. Atas nama Yola. Yola. Mbak, kula Mbak. Sampeyan nganu lho, Mas. Oh nganu pin. Apa gede pacarku mau Mbak Win? Tenan lho. Tenang gede pacarku mau kene we. Oh, ini monggo. Oke, kok wis Lho kok boji kok apa pangananmu iki? wis menang wae ra ono sing ngerti. Apa Ngawur iki. Wong kula. wis menang wae ra ono sing ngerti. Bu, pesanan kula sampun dados dereng nggih. Lah mau wis tak keke pacare lho. Bola niku sanes, kula boten gadah pacar. Waduh, piye yo, Nduk? Tak gaweke menawa ya. Lah kula sampun mari nyaton niku, Bu. Lah sik mendhet sinten? Kalau Mas sing nganggo klambi putih kae. Mas. Ngapa to Mbak? Pesananku to, Mas. Nganu Mbak. Tapi kena separe Mbak. Waduh piye ya? Ah ini Mbak tak pesen gawe Mbak. Tenang jangan legah banget aku tak pesen gawe tenang. Tenan lho, Mas. Tenang saya itu. Protokol lho, Mas. Iya tak bonus susu sarjana wis Mbak. Tenang ya gitu. Wis enggak gitu. Gege monggo Mbak. Matur nuwun, Mas. Oke. Iya Mbak. Nek marah-marah cantiknya hilang lho Mbak. Itu aja pesenannya. Teko-teko. Bu, pesenannya sampun didamelke dereng nggih. Wow, masih sampun pesen. Hah? Lah Mas iki ora pesen aku, Nduk. Pada lakukan ini jadi mati tiga. Nganu ruang dua ini. Malah untuk nyapu ora apa-apa. Astagfirullah. Emang mboten napa-napa. Aman. Sabar nggih, Pak. Nggih, mboten napa-napa. Atas nama Satrio. Satrio.
Mbak. Oke. Makasih ya, Mbak. Mbak, apa senang rumah nanti ya? Loh, atas nama siapa? Satrio. Oh ya, aku mau wes tak nake. Lah, urung nih, Mbak. Wes. Urung, aku urung nampak kok. Wes to tak Lah, mbok nake. mereka siapa mau? Satrio. Aku urung nampak. Lah saya ngaku ada Satrio. Atas nama Yola. Yola. Mbak, urung, Mbak. Sampeyan lanang lho, Mas. Oh, nganu, Win. Apa gede pacarku mau, Mbak, Win? Tenan lho. Tenang, gede pacarku mau. Kene, weh. Oh, memang dong. Oh, gitu. Kok baju kok? Kok kamarmu? Siap pundi enak. Iku Pak, warna cemang. Kalau takaken nggih. Nggih. Teman nih Pak. Nggih, napas-napas bulan. Nggih. Lah, Isi iya, Pak, motor. Tolong sak susu Pak. Ora iso. Aku susu Pak, tolong ya. Apa tolong Pak, tolong susu Pak. Susu Pak, ya, Pak ya. Ngeyel tenan. Mbak, mau wangi kalian kalau berangke, Mbak. Oh, nggih, matur nuwun, Mas. Mbak. Aduh, Mbak. Nggih. Ini tak jadi guru. Kok sosone biji kurang ono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang sedaya. Salajengipun kula badhe ngandharaken hasiling ujian minggu kepengker. Loh, ganti mana Bu? Bu. Sugeng siang Bu dosen. Sugeng siang. Niku lho badhe tanglet kok kalau wingi nalika bagi nilai niku kok mboten asal nggih Bu. Lah wingi to Le, critane iki enek mahasiswa sing nabrak ibu, nganti kertasé ibu pating sebar. Nah, ketoke kertasmu ilang nang kono Le. Aduh, kae Bu ya. Lah ngopo Le kok meneng wae iki? Nah, katose menika Bu, nggih kula badhe nyuwun agung ing pangaksami kalian panjenengan amargi kala wingi ingkang nabrak panjenengan menika kula. Nggih, sepeda malih kula nyuwun pangapunten nggih Bu. Nah, ngono lho Le sing tak arep iki, awakmu gelem ngaku lan sadar karo kesalahanmu. Sesuk meneh ampun dibaleni nggih. Loh, ala niki napa Bu biji kula? Wes, amarga awakmu gelem njaluk ngapura lan nglakoni kesalahanmu, kowe ora perlu melu baleni ujian meneh. Ampun kesupen babagan tindak, tanduk lan suposito. Tetepesti tindak saha tanduk kanthi tata krama lan priyantun suposito wonten ing pundi kemawon. Amargi punika pratandha budi pekerti ingkang sejati. Nggih matur nuwun sanget nggih Bu. Nggih sepeda malih kula nyuwun ngapunten pramila sampun sikap kula badhe nyuwun pamit riyen badhe langsung. Nggih, Le, ngatur-atur nggih. Nggih Bu. Atus nuwun Bu. Biji semene ke pradamu mbokku ini.
kula badhe nyuwun ngapunten kali jenengan amargi kala wingi kula kirang sopan kali jenengan. Oh iya le, besoknya harus dibaleni ya. Nggih Pak, kula baleni mulai pripun Pak? Tak tahu. Gitu yang Pak Satan iki kula badhe nyuwun ing pangsami amargi kala wingi kula parkir mantor atau nyawur Pak. Besok mek dibaleni sampe takon moto parkir Mas. Nggih Pak, siap Pak. Mboten Pak. Mboten Pak nggih. Hati-hati. Nggih Pak nggih. Siang Pak, siang. Matur Bapak, suan kula mriki gas pindah ing Bapak badhe nyuwun pangapunten kalian Bapak. Amargi kala wingi sikap kula kirang sopan kalian panjenengan. Nggih, Pak. Ya, le esuk meneh rasa dibaleni ya le. Nggih, Pak. Nek dibaleni kepripun ya, Pak? Cici umawan pripun? Oh, nggih. Nggih, matur suwun nggih, Pak. Nggih, benar benar kaya ngomong sakit sampe kalah dulu. Nggih. Boleh diwangi? Nggih, hati-hati le. Nggih, Pak.